Halo halo hai sahlur, sahabat sedulur. Nah, iki lanjutan part keloro iki. Sing part ke-1 mang ya sik resik-resik sing ngono ya ta. Iki ning part keloro iki ceritane aku sik arep golek pakan iki. Sing pertama iki aku golek pakan trelu iki. Iki jane tanduran kangkung iki tanduranku ya ta. Tak babati tak pakake kelinci ya ta. Golek pakan kelinci sik sing pertama iki. Nah, iki oleh sak bongkok iki. Bongkok tapi bongkok cilik. Sik tak terne yang nggone kandange ya ta, kandang juragane. Nah, iki lho delan ngawe-awe kaya ngene iki lho ya ta. Kenang-kenanganku. Aja lali pakan udang gedang ya ta. Soale iki mang ora sempet lek golek mang dadi apa ki cara telute 200 iki. Nah, iki aku lanjut goleki pakan wedhus cah. Iki nyinggaki godhong lamtoro iki mang mergo wis kesoren ya ta. Balikku kerja ya Mas rada kebengen, wis kesoren lah ra kebengen. Dadi gerasak-gerasak apa enake ning kiwa tengen tak babati kabeh iki. Iki sing duwe ya urung madang ini, tapi open-opene tak dhisikne ngene. Nah, iki ujug-ujuge soleh sak bongkok iki. Gitu, tapi isih kurang. Engko samarku nek bengi giyembar-gembar ngono lho, Cah. Biasane jenenge wedhus iki ngono kae nek wareg ya cangkeme giyembar-gembar ae ta. Iki tak tambahi godhong waru iki, singgakne iki. Arep menek aras-arasan soalé. Nah, ora teko iki aku menek ing kene ancek-ancek ya ta. Itu tak lecek barang hari itu jan ora umum pokoke. Iki kira-kira wis cukup iki ketok iki. Yos, ngono ae ya. Yo lanjut ning 4 telu. Nah, iku bar iki nyapa engko sik penasaran to, mangkane deloken sampai teko 4 telu, 4 terakhir ya.